Hello para pedagang lan investor. Komunitas analitis ing tutul karo sampean guru markets. Ayo miwiti karo sawetara informasi umum babagan perusahaan. Kita bakal nliti saben parameter ing liyane rinci setitik luwih. Yen perlu, sampean bisa mungkasi video. Disaranake sampean sinau kabeh parameter organisasi kanthi luwih teliti. Saiki kita bakal bandingake indikator dasar utama perusahaan. Snowflake Inc ticker SNOP. Review iki adhedhasar informasi saiki ing Juni 04, 2025. Dening klasifikasi guru markets perusahaan Snowflake Inc. Kalebu subkategori Soft infrastrukture, 32 organisasi njupuk bagian ing comparison, kang cukup wakil. Deleng solusi pungkasan ing mburi video iki. Asil sakab kanggo perusahaan ing pitakonan, minus 7,5 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika 0,3 terms. Yen sampeyan deleng saka perspektif sing wiyar banget, ing kerangka pasar kanthi sakabehe. Sampeyan bisa ndeleng menawa rating rata-rata kanggo kabeh pasar minangka 1,8 poin. Marang rating minus 7,5 poin kanggo perusahaan Snowflake Inc. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Snowflake Inc lan perusahaan subkategori. Kita waca sing liwat pungkasan 12 sasi enggo bareng Snowflake Inc. Nuduhake owah-owahan 48,4%. 43% nglawan owah-owahan rega ing subkategori. Kapitalisasi pasar perusahaan Snowflake Inc. Gunggungipun 69,8 miliar dolar. Kanthi kapitalisasi pasar 978 US dolar miliar, subkategori regane 1 US dolar 5 sen miliar. Regane buku perusahaan punika 2 US dolar 4 sen miliar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku 97 miliar dolar. Sawise bandingake saham bursa saham lan kapitalisasi neraca, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Snowflake Inc ing subkategori nalika netepake regane pasar saham yaiku 7,134%. Kapitalisasi nilai buku yaiku 2,473%. Evaluasi saham perusahaan saka kapitalisasi pasar lan neraca ing subkategori ala minus 1 poin. Kewajiban utang perusahaan gunggungipun 2 US dolar 69 sen 1 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 112% saka usaha. Taksiran tingkat utang perusahaan ala minus 1 titik. Rega saham perusahaan kanggo rasio laba yaiku 0. Kanthi rata-rata ing subkategori 47,2. Evaluasi nilai pasar saham kanggo rasio untung dibandingake karo perusahaan ing subkategori ala banget minus 2 poin. Media wiki kanggo pungkasan 12 sasi iki minus 1.399 US dolar mayuta-yuta. Bati kanggo sabanjur 12 sasi digambaraken 519 US dolar mayuta-yuta. Evaluasi indikator keuntungan masa depan sing digambarake dibandingake karo perusahaan ing subkategori pasable 0 poin. Nilai perusahaan kanggo rasio revenue punika 18,2. Rata-rata ing subkategori yaiku 4,8. Evaluasi rega pasar perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator subkategori ala minus 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 3.840 US dolar mayuta-yuta. Revenue digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Evaluasi indikator dodolan mangsa ngarep dibandingake karo indikator ing subkategori ala minus 1 poin. Wates sales minus 36,4% karo rata-rata 10,2% ing subkategori. Evaluasi bati dodolan dibandingake karo indikator ing subkategori
pasable, minus 0,5 poin. Bagian perusahaan ing jumlah karyawan ing subkategori punika 1,128%. Iki 532% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha, saben pegawai perusahaan punika $8.909.000. Dene kanggo subkategori yaiku $1.409.000. Evaluasi volume ibu kutha perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori pasable 0 poin. Volume bati saben karyawan perusahaan minus $178,500. Rata-rata ing subkategori $29.08. Evaluasi bati saben karyawan individu dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori tolet minus 0,5 poin. Volume dodolan perusahaan saben pegawai $490.000. Subkategori $291.000. Evaluasi revenue saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori tolet minus 0,5 poin. Volume transaksi singkat 3%, karo rata-rata kanggo subkategori 2,4%. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 75% kanggo perusahaan Snowflake Inc. Kanggo subkategori, tingkat iki 67%. Regane saham nyoto perusahaan kira-kira $209. Perkiraan rega konsensus kanggo saham perusahaan sekitar $220. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya, link ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan sadurunge digawe ing mangsa diwenehi dening informasi lan sistem referensi. Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinet. Adhedhasar analisis saham Snowflake Inc. Sistem informasi lan referensi Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Bisa didol kanggo $209.15 US. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane relatif kurang. Organisasi ditaksir nggunakake metodologi penilaian, indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 180,16. Mandeg mundut disetel ing 238,14. Yen pesenan ora ditutup kanthi jupuk bati utawa mandeg mundut, banjur pesenan didandani kanthi otomatis ing pungkasan sesi tanggal 04 Juli 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker TOX bakal dadi pesenan tuku utama. Video saka menehi hasil utama wis diterbitake ing saluran iki. Nalika salah sawijining pesenan ditutup, sing utama utawa ngimbangi. Urutan kapindho tetep ing rega final. Matur nuwun kanggo kabeh sing wis nonton video iki lan nggunakake sistem informasi Guru Markets.